Ayo Nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Nek saiki sing jenenge sunat utawa subet iki gampang. Lho kok gampang? Lah ya saiki nganggo dokter lho. Oh, dadi ora kaya zamane sampean biyen. Pamane ngene iki to. Iki apa iki? Duding ngono lho. Ora kuwi bayangke takon supet pamane. Niki disuntik jus terus wis menangi terus jemprot terus wis mulai celonoan. Aku biyen zaman aku urung ngono dokter. Aku soalnya orang ngrasake kuwi sing cara ngrasake dadi biyen ki nganggo slintru buat ngono aku lungguh kursi di pangku bapak. Heeh. Bonge nang isor ngono nakoni aku. Sok nek geder dadi ora boleh tentara. Tentara apa polisi tentara. Tentara apa polisi wis kepepet apa-apa gelem Pak. Terus wis le lho kok dereng aku bapakku sing Piye? Kok iso? Lah kan aku dipangku. Soale nek jaman biyen ki nggon petengan kok ya. Ora aku rak dipangku bapakku. Oh. Nah, bong iki nakoni iso... aku ki ra rada dengangak ngono kuwi ngono kuwi rada kepiyen. Aku yo mbaten, Pak, lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi. Ayo. Ana wong ngomongke lato-lato. Lah piye? Duwe lato-lato. Putuku anake iki sing siji aku turu penak-penak. Lato-latone ilang aku turu ki langsung iki lato-latoku. Terus Ora kok lato-lato ki ora. Daleh lato-lato sing genah to le ora gawe sengsarane Mbah Lanang aku yo. Heeh. Delang-delalah lato-latone ya wernane coklat padha. Aku mbak menawa disimpen Mbah Wedok aku ngono. Ora wae. Sing nyimpen Mbah Lanang mengan. Terus kober-kober men aku nyimpen. Nggih. ngapa to? Nglairke tatin ki sesar. Lah ngapa? Nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing Kok ngon geger ya? Ora jangan balung to. metu kaya lele kae ning ya wis ora apa-apa. Sing penting urip. Ning nyatane saiki iso bedhugruk sepene. Alhamdulillah malah sehat. sehat. Wonten kersanipun Bapak keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto dalasan Dr. Anda Hajah Sudaryatun MPD. Ya, matur sembah nuwun sanget mugi-mugi kanthi adicara wonten ing dalu punika panjenenganipun Mas Fatan Nabil Azwar Madani kalian Mas Kenan Albi Putrakus Hidayat ingkang sampun den supetaken ingkang sampun dipun dhaupaken ngawur. Dhaup ki kaya supet beda. Nek dhaup ki wis bar supit kari ngecake. Ya. Nek supit ki sadurunge dhaup kuwi jangkane isih dawa. Ngono makmu. Iya. Nek kowe wis supit apa urung? Apa kuwi sengane ora. Iya. Mugi-mugi nalikanipun benjang kelak akan menjadi anak yang berbakti pada kedua orang tua. Amin. Junjung derajate wong tua, migunani tumraping agama bangsa lan negara. Iya, bar supit ki poso kudu ora kena ana sing bolong. Salat kuwi kudu 5 wektu kudu selalu nglaksanake, selalu nindakake. Iya, Poso aja nganti ana sing bolong sitok-sitok. Oh iya. Bener kuwi. Oh iya, Iki kejaba mung awake dhewe wayangan bengi iki, Pakmu. Iya. Mambengi uga wis diadani ya kuwi. Dianake ya kuwi acara pengajian penyane Gus Miftah. Oh iya, aku ya janjane iki ya janjane aku bengi ya rene. Iya, ning gandeng aku ana agenda latihan nggo iringan bengi iki ya nuwun sewu izin kanggo keluarga Bapak Haji Kusnanto. Oh ya ora apa-apa. Karang kesibukan ki dhewe-dhewe kok Pakmu. Wah iya. Uga bengi iki ana bintang tamune Pakmu. Sapa? Ana Mbak Tatin. Oh iya, mau aku yo ketemu Mbah Waloyo. Wah jane ning dalan potongane Mbois. Karo Mbak Un ning kene tulisane Mbak Un ning kenyataane Mbak Suhin. Oh iya. Ora ngapa. Iya. Men ketok 6. Wah iya. Aku rung weruh kliwere Mbah Waloyo iki ya disepoti. Ya sing klasik-klasik wae wis sepuh aja diserampati ndak gejegung. Iya. Kok kangelan merban. Wah iya. Kowe iki urung-urung kok wis ngece. Ngece ya ben. Iya. Engko Mas disepoti Metaraman Mas. Duduk. Olah kae. Wah.
ketemu ki mundak lemu. Metu-metu ngidak telo pendrem. Ayo kuwi sing jaipong kuwi kaya. Ha iya, Kimpul ya ning telo pendrem wedi kesaing terus diguang. Ha iya. Wilujeng dalu Mbah Waluya. Sudeng dalu Mbak Jange. Mbok sange sapa? Sing nyuwara aku. Oh, Heeh. sugeng dalu. Wah, sapa to ki? Kamdi. Kenalan sih. Kamdi. Anyaran iki. Lah iki sing ditakokke bojone cangik iki sapa? Kamdi. Oh, iki. Biasane karo Kuwi bakul apa ya? Bakul apa? Wis bakul apa-apa aku apa-apa tak doli sertifikat tak doli kabeh. Oh, nyindir aku. Ngabari Mbah Waluya. Alhamdulillah isih Isih obah mamah Lah. ya karo duit ki isih genah. Kedah disyukuri ya. Nggih, matur nuwun pokoke. Nggih. Sing penting isih iso ngene iki. Kula mboten ming dhewe kalih bojo kula. Niku putrane to sing Niku anak kula, Nggih. niku bojo kula. Wah, lah kok semonten. Niki to. Nggih. Wah, nek jane ya ora jarak ming arep tak nggo sepel kok dadi kaya ngene iki ya kok. Kok ngareng nggo sepel dadi ya. Ha iya. Kalih Bu Suhin, kalih Mbak Tatin ditimbali kok ditimbali. Saiki kok Sakniki salah mawon. anyep. Terus lah anyep. Mbak Tatin sisan. Ya maju kene nduk Cahayu kene. Maju ning ngarep. Nah iya nek maju ning mburi nek jenenge medhosol. Kene Cahayu. Awas kok ngidak. Telo pendem. Lagi kok loro to Pak nih? Endi? Oh kuwi lak. Ayo nek siji sanglir. Kok sanglir? Oh iki panganan kok nganggo sanglir. Ayo nek siji ganjil supayane genep. Wah jan yen ngapunten sadurunge akeh nah aku matur to Pak nih. Apa? Jan aku nyerek-nyerek kene. Lah kok bentuke kok sampean to? Iki wis mending ming abang polos. Rambute ya padha. Ha iya. Klambine ya padha. Nek aku aman Mbok Suhin. Aku neng dalan ora semelang dintup tawon. Lah nek iki roh madune dadi encepi tawon. Niki. Nggih. Wis ora apa-apa. Kertas kado. Kaya kertas kado anak-anakmu lho. Ora apa-apa putuku sing nyilakani. Ngapa biar Barang. ngapa ngotang-atung. Ana wong ngomongke lato-lato. Lah piye? Duwe lato-lato. Wah, putuku anake iki sing siji aku turu penak-penak. Lato-latone ilang aku turu ki langsung iki lato-latoku. Terus Ora kok lato-lato ki ora. Sak kemenge kok. Kaya lek garat serone ra karuan bengok-bengok. lah kan ming jupuk lato-lato kok bengok-bengok ki. Lah ya lato-latone kan anu anak putune ki lendele sak nggon-nggon lak kuwi ngantuk langsung gletak nindi lato-lato. Putuku wah lato-latoku. Lah kan bener-bener. jupuk lato-lato to. Lah ngapa kok iyung-iyung? Kan mepet kene iki lho dadi mentu to kae iki plastik ngono ae. Ah ora bae wong aku ngerti aku dek ora ning ngono kuwi ya. Bus. Ora neng kono nggon anu ku lho. Dikanari nggon jempol. Ya tenan aku yo mlane nek ndaleh lato-lato sing genah to le ora gawe sengsarane Mbah Lanang aku lho. Heeh. Delang-delalah lato-latone ya wernane coklat padha. Aku ning mbak menawa disimpen Mbah Wedok aku ngono. Ora bae. Sing nyimpen Mbah Lanang mengan. Terus Kober-kober men aku nyimpen. nggih, matur nuwun pokoke. Nggih, atur wigati riyen nggih. Ngaturaken kula nuwun. Ini nak ke tengah nak. Kene tengah nduk ora jero kok. Biyen aku nglerke tatin ki polahku. Ngapa to? Nglairke tatin ki sesar. Lah ngapa? Nek biasane sesar ki rak ngarep iki nggon geger sing Kok ngon geger ya. Ah, ora jangan iso to balung ya, to. Mbak. metu kaya lele kae ning ya wis ora apa-apa. Sing penting urip. Ning Iya. nyatane saiki iso bedhugruk Wah, supene. Alhamdulillah malah sehat. sehat. Kudu disyukuri. Nggih. Iya. Iki acarane bengi iki napa Mbak anu Mas Kamdi napa? Heeh. Wali matul kitan utawa Rejang Hirnawa Supit ki lho, Mbak. Rejang Hirnawa Supit, Rejang ki ngiris, Hir ki banyu, Nawa ki dalan, ngiris dalan banyu. Nek nek sampean ben dires ora Pak nih? Oh, Lantai. Nggonamu diiris ora biyen, Pak? takonmu ki lho kok aneh-aneh. Ora jare jaman biyen ki ana sing dipotong eneng sing ora. Ngene bapak iki jepit ke lawang. Ora jepit ke lawang cokot ke kiri kakang. Kowe milih ndi? Jepit ke lawang apa cokot kiri? Wis milih ae. Oh karo wong kok sia-sia. Iya. Mulane kok bentuke amburadul. Wah. Injin derek ndedongoke mawon. Iki dipun kitanaken sinten Pak nih? Eh, Macane no. diwaca.
Lah wong ket mau ngatur. Sapa? Sapa sih? Diwaca rasa. Iya, menika Mas Fatan Nabil Azwar Madani. Woi, asmara. Terus karo sapa? Menika putra Bapak Azwar Rahman Madani, SEMSI dan Ibu Tiastenti Kuswandari SEMM. Terus ngisore diwaca. Ngisore ingkang dipun kitanaken utawa supetaken bagus Kenan. Lah iki lho Kenan Albi putra Kus Hidayah. Sampun kasembatan kali sing sambikala wedonga pamuji Bapak Ibu sagung para lenggah para rawuh kakung saha putri sageta putra binjang cepet ageng pinter migunani tumraping bangsa negari agami bekti kalian tiyang asebut. Amin. Jane patus ingkang sampun niki wayah sak keluarga mugi jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang densi rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak menapa ingkang dipun uyuk gagah ingkang dipun kinah. Kok entek aku. Nafas buatan. Kah aku nafas buatan nombo banget ya. Ya ora usah nganggo kuwi. Lah piye? Liyane wis. Pompo wae. Iya. Iki mau Mas Kenan mau putra Bapak sapa? Iki lho wacanan sing isore aku nek maca ngene iki ra pati cetha. Oh iya, putra Bapak Rahmat Kus Hidayat SIKOM dan Ibu Ariska SE menika putune Mbah Haji Kusnanto. Wayahe Mbah. Wah, nek saiki sing jenenge sunat utawa subet iki gampang. Lah kok gampang? Lah ya saiki nganggo dokter lho. Oh, dadi ora kaya zamane sampean biyen. Pamane ngene iki to. Iki apa iki? Duding ngono lho. Ora kuwi bayangke otak supete upamane. Niki disuntik cus terus wis menawi terus jemprot terus wis mulai celonoan. Aku biyen zaman aku urung ono dokter. Aku soalnya orang ngrasake kuwi sing cara ngrasake dadi biyen ki nganggo slintru buat ngono aku lungguh kursi di pangku bapak. Heeh. Bonge nang isor ngono nakoni aku, "Sok nek geder dadi ora boleh tentara." Tentara apa polisi tentara. Tentara apa polisi wis kepepet apa-apa gelem Pak. Terus wis le ngono aku. Lho kok dereng aku ngono bapakku sing Piye? Kok iso? Lah kan aku dipangku. Soale nek jaman biyen ki nggon petengan kok ya. Ora aku rak dipangku bapakku. Oh. Nah, bong iki nakoni iso? aku ki ra rada dengangak ngono kuwi ngono kuwi rada kepiyen. Aku yo mbaten, Pak, lah kok kowe yo ora nganggo apa-apa to dadi. Ayo. Kowe mesti le supet dina semua. Ora. Lah, Kuwi bangun jam 3:30 esuk. lah iya dina semua. Heeh. Iya kuwi bar-bare mula kok iso. Nggih, pokokipun nek baken nderek ndedonga nderek pindah ngatine mawon pokokipun wis pokoke jeneng supit ki ya sing ngono kuwi terus saiki sedina rong dina mari. Aku mbiyen ki nganggo sarung nganggo cengkal ki sepet dinae pring terus ganjel ngene iki. Gek carane mlaku piye? Ora mlaku. Masa aku sepet Ora sadi praktekke Lah ngono kok to. dadak takon kowe. Wong diomongi kok ngeyel iki cengkal to. Terus carane. Awas. Iya to tak benake. Nyenggol kok. Tak benake. Ora usah benak dhewe. Terus mlaku ngene iki ora kena nglangkai telek. Kadang apa? Gendrelen. Mbak. Pak, aku kan wong wedok to. Heeh. Gendel iki piye? Weh, Gendel kuwi telo diparut, Oh, terus dinaik gula, disandrati, terus digoreng. Nah, Kayak menggleng jenenge. kuwi ra entuk nglumpati kuwi mau. ora entuk numpati. Oke. Lah, dipesenke pokoke nek kepengin cepet mari, nek ana pitik balangen terus bakaren. Oh. Mula suprene aku ki tetep anggere ana pitik tak balak. Ora nek iki aku takon tenan lho Pak Ne. Tenan. Nek pitik wis dibalang dibakar, Heeh. kuwi pitik ki dipangan apa dioles-oleske? Lengone. Lengone ki dioles-oleske bathuk. ya sekujur tubuh. Ya nggon luka kuwi. Ya gur sing nggon Lah sing lara ki kan dudu nggon bathuk. gur sing nggon kepentingan kuwi mau kok lho. Dadak ngomongke kok ngono kuwi. Lah takon wis saleh kono praktek ya nak ya. Piye to aku radong sing dileleti iki apa to jane? Alah. Ora kok Dadak dadak kenake. nganggo pitik. Liyane pitik ra ono apa piye Kowe to? kok angger nggon kono kok lemu tulakon. Kan aku wong wedok dadi aku ora ngerti Ah, supet barang iki penasaran. kepiye. Ya wis ora usah kuwi kepentingane wong lanang ora usah dadak diloleti wis. Mbah ngene lah kuwi arep kepentingane wong lanang sone Mbak Tati duwe anak lenang lho. Kuwi ya perlu Wis men barakne ya nek sing iguhke ora.
Diprenggake piye-piye kok ngeyel ora. Ya, niki gandeng komplit kalih anak kula, kalih bojo kula, pun nderek mangayu bagya, kalih nderek ndedonga, kalih matur nuwun. Nggih. Kawipun monggo terangan wah jan. Sing mresani kathah sanget. Lah iya nyat wayangan sih. Mboten tegese kabeh ngasta gelaran ki Mbak Kyang. Lah iya. Madhep rene Oh, kabeh. menika sampun dipun sediani kalian ingkang Hang Mengku Gati. Pokokipun Wah, penyanyiipun luar Bapak Haji Kusnanto menika wis ora ngecewakan. Apa-apa Nggih. disediakake. Lah. Terus ngene iki aku nang kene seminggu ora apa-apa kok wayang. Lah kon ngopo? Lah ya ngusung-usung apa to apa. Pokokipun anu mbok cange wonten pamundutan mangke pun sendikani Nggih. menawi saged menawi dereng nyuwun ngapunten. Nggih. Iki dalange kok ikete kaya ngono ta? Apa ora entuk aku nganggo iket kok ngene situ. Kok sik to aku rasane susih. Ngopo? Kok ketake kaya jengat ngene lho Yang Buri. Jengat apane iki ya dasare ngene iki. Kok sirahe sing ora cocok ya? Ya ndase. Ndase rasa sirahe ngono bae. Oh, aku ra wani nek muni karo dalang muni ndas iki aku ra wani. Lah kuwi wis bacot lho. Biar po cilik e lenggah ning isor blencong iki dalang. Oh ya iki Dadi ora oleh kok kowe muni ndas. Aku ra wani makane muni ndas iki ra wani. Malah ping 6 kowe ketoke. Iki Iya. nggih Sugeng Dalu. Iki jane arep Mas Yusuf wae ya soalnya Iya. aku ora kenal sing klambi abang iki sapa ta iki. Aja kenalan ora. Iya. Kembarane Mas, Pak Waluyo. Kaya Mbak Niken ya iki. Endi? Kuwi Iki lanang ya. iki lho alise le ngene-ngene lho. Lah ya keturunan Cina ya dadi. Oh, ngono. Jenenge Leng Taiwang. Lem Taiwang. Kamdi meng keturunan iki nek. Apa, Mbak? Apa jenenge? Leng Taiwang. Melintah wong ya apa? Liceng suwe. Mbak Bile wonten mawendutan lagu Mas Yusuf. Nggih niki enten anu. Sugeng dalu Masda saking Mbah Walgito nyuwun lagu Dadi Ati sing nembang Mbak Mega katur putra-putraku. Muga-muga padha sehat. Amin. Salam kanggo Mas Kelik kalian Mas Sigit. Ya. Terus enten meneh iki Wilujeng dalu Masda Yusuf kula saking PT Brintika Sukses Glove. Nyuwun lagu Sambel Kemangi Podang Kuning Setya Tuhu matur sembah nuwun sawer 500.000 pas tanggal 4 bulan 2 wonten dalamipun Mas Gatot Prambanan wingi matur sembah nuwun ya. Assalamualaikum Wilujeng dalu Masda kula Bapa Suratno PGRI Jawa Timur nyuwun lagu pepeling mugi acara dalu niki lancar amin matur sembah nuwun 200.000 transfer iya ya. Sugeng dalu Masda kula Pak Mul Ndaraman Piyungan Bantul nyuwun saping gunung Mbak Mega sing nyekar transfer 100.000. Niki wau nggih enten sing nggon WA niku kathah sing dikirimke teng kula. Sing ditujokke Mbak Tatin ya. Sik tak golekane WA-ne soalnya iki sok ketelingsut ya. Ki dhuwur dhewe. Saking Mas Gatot Purnomo Malang Jawa Timur saha para kanca alumni IKIP Pakem tahun 67 sampai 72 Sugeng dalu bucange nggih sugeng dalu saha Mbak Yulimbo ora melu ya sugeng dalu ugi Mbak Tatin nggih iki sapaan dari Mas Gatot Purnomo Nggih, Sugeng Dalu Mas Nggih. Gatot. nggih gitu terus ana neh apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam sugeng dalu katur Bapak Dr. Andes Haji Kusnanto saha Ibu Hajah Sudaryatun ngaturaken nderek mangayu bagya awit kitanipun ingkang wayah pun nak fatan lan nak kenan mugi-mugi ingkang wayah kados putra ingkang soleh saha dados putra ingkang soleh saha bekti dhumateng eyang saha rama ibunipun amin matur sembah nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani katur Budhe Madilah Mbak Nani Om Tolo saha keluarga besar Dusun Labasan Trah Mbah Parto Karyo mugi-mugi sehat pinaringan sehat walafiat amin matur sembah nuwun nggih niku seperangan beberapa pamundutan kalian salam-salam kagem para sederek-sederek ana neh ora Pakmu ana nyuwun lelagon Langgam Putra Nuswantara bawa dandang gula dawah Langgam Putra Nuswantara dandang gula iki ana cakepane iya ana cakepane iya terus ana neh matur nuwun Mbak Tatin lan Mas Dalang Yusuf Ansor ya mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat walafiat saha laris jobipun amin matur sembah nuwun ya
Iki ajeng sing dhisik pinangkani nderek. Nggih manut niki anu saking Bugatot ya. Ya ini ada 3 amplop dibagi 3. Ya. Lah aku Matur suwun. Kowe njaluk dhewe. Iki jatahku kok ya. Gur amplope tak jupu GPN yang amplope. Kok sik iki mau kan Jale gur amplop. wonten dandang gulone. Aduh. dandang kula nggih. Nggih menika. Menika Bugatot ingkang ngersakaken Nggih. ingkang peparing ngersakaken lelagon menapa? Apa mau Mas dandang kula? Putra Nuswantara. Terus mlebet wonten Putra Nuswantara. Nggih. Kang Pundirian kula manut Oh nderek Mas sing Yusuf. niku riyen mawon sing diutamake kuwi sik Oh wae. nggih. Soale iki nganu dikarang kalih Oh. Cakepane Wonten pinter. karangan dhewe ora kok anak kucing. Anak kucing. Aku sing dandang gula menika nggih. Iya. Ayo Mbak Tatin. Wah, cah aku wis kangen suarane apa. Aku wis kangen suarane. Suarane apa apane? Suarane ora kok liya-liyane. Nek kuwi mono wis genah ndelok ning YouTube wis ketok wah kuwi. Tapi kan urung ini, urung makno jejer. Urung jejer. Nek jajar aku kathak adoh banget Ya ana. ora lah. Heeh. Mayan. Mas Sulis muni mayan. Lah kuwi luwih saka lumayan. Masuk. Goleki apa Pak nih? Oh, aku mau ngidak tula pendem saiki pines lho silakan. Kula lagi nek mlaku iki ngemet. Iki lho nek ora percaya iki lho delok iki lho. Wis sing salah sapa? Ya berarti aja kek ana telo wae ben ora Tak pidet. tengerane cangkir wis. Mendingan bawa dandang kula nggih. Nggih, mangga. Parang matur ing dalepun niki Bapak Kasna Tatuwen Kang Garwa Jan suarane Kustanto kalian Kalian kan Garwo. Garwa Kang sampun ngitanake kekalih putunipun. Saiki ternyata ki sing dikitanke ki loro to Pak nih? Nggih. Lah kan mau lho diwaca 2 lho. Lah jan. Nanggap wayang dalu puniki mugia dados putra Perang. Kang sarwipi nunjul. Iki sing nampa amplop iki dong apa meng dom. Lah kowe aku ki Kok ngantani nek tak ngene iki. campuri suaraku malah tambah elek. Aku ki nyepot kowe nang kene Yang ngerti ini kowe. balekke aku sing nembang kok. Lah aku sing ngerti kowe iki kekuatanku ki tak neke kowe lho. Nek ora Ndongake ya ngono. berarti ndongake. Lah iya ana suaramu wis Tak beda dongake. ora tak pentelengi kowe. Halo wis disulingi saka kono. Bagya mulya kang cinangka jumbuh kang kinayuh dadi kang kaesti Sulinge. ngapa sulinge arep njaluk jatah Tulit-tulit. Wong suling ora nganggo seragam. dadi putra utama Jumbuh kang kinayuh Eh,
Sembodo Kang Sinedya. Menika kudanganipun saking Eyang Kakung kalian Eyang Udinipun. Nggirane sulinge iki nyelani mak Slemong ngono. Negangi. Ning beda karo semingkir. Monggo. Nggih, jan suarane apik. Ya, monggo Mbak Tatin. Nggih, menika kalian Ibu ya. nanti. Ya, monggo. Kene tak dongake saka kene. Ya joget to. Ngesahke kuwi mau lho. Putra Nusantara kok dijogeti ora oleh. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa wong ya nampa kok. Lah apa ndedonga? Mbah. Jenengan mangki padha karo wis ndahar gaji Wah, juta. makane wis tak dedonga aku ki nek ndonga ngene bayar 2 juta ra gelem iki ngono wis 2 juta apa wis. Ndongake awake dhewe. Monggo. Iya, monggo. Cep menengan biar anakku ojo pijer nangis wae anakku sing bagus ngemen besok pinter sekolah Mbok ya sing bareng kancane. Lah aku mah gaya maidu. Lho kok maido pripun to? Ngono wiogole supaya perang-perang tahun apik kok ngene kok. Oh, lah karepmu ki do kepiye ta? Lah sing bener piye? Tetep kok. Ora krasa maido. Awas le sedik kuwi sing pernah tutupi. Kalau putumu kae. Ku mata jupuk lato-latamu. Kok disabetke lho, Mbah. Disabet kuwi tekrek ngono. Ana wong kena resleting wilarane ra sebene kok apa nek disabet. Apa meneh disebrut. Nganu wae apike dislentik wae ya. Oh iya. Wah, nganti kaya Kan gur cilik nek slentik tik ngono lho, Mbah. nganti kaya Janaka nyelentrek. Ya ya, aku iki gemes wis karo Mbah Waloyo dadi pengen nyelentik ginjele. Jangan dong. Adroh, ayo. Iya. Mbok coba men kompak wong telung omah dhewe-dhewe. Jakarta ora iso basa Jawa kon putra Nusantara. Aduh, nono. Lho kok. Iya. Bapakmu ngayahi kewajiban. Iya. Nusantara subur
Nggih menika sampun Pak Gatot, pun sah. Sampun dipun tinangani. Sing ngendang jan tangane nganti arep potol. Apa? Sing ngendang. Tangannya arep apa? Potol no. Potol. Lah kowe mau apa? Aku muni potol. Krunguku. Ngono apa? Rompol. Oh, kupinge Cepot budek. ora rompol. Iya. Pa. Ya, wis matur nuwun Pol. menika mugi-mugi Injih, dados sampun napa dipun likur. tinangani. Nggih. Mula Mas Pon Sindene apa, malah pon? dong apa to tal. Weh. Iki lho Sindene Mas Yusuf. Ayo ben sinden-sinden karepe arek ngopo? Arep ngapa? Ayo arek Kowe ngopo? ngapa? Ngomen Kowe duwe sinden. ra? Heh? Duwe ra? Duwe apa? Ya duwe. Duwe ya wis meneng wae cah cilik kok. Alah meneng bae. Mudeng padak kira. Kene iki nek kadang kala. Omong cilike ya kuat ngangkat gunung lho kuwi. Gitu. Iki Gunung iso loro ngiwon. lho ngiwonengen apa rasa ampuhe. Oh, iki papat lho malahan po 5 e. Kek nek 5 kuwi wong pira kira-kira? Gunung Mayang iki kok wong pira? Oh, cah cilik yo. Gunungan. Cah cilik ora Cah cilik gedhe. omongan gunung-gunung. Meneng. Sampean ki arep ngendika apa Pak Ne? Aja mejen ngono kuwi to. Nah, aku ki ngrungokke medhen cilik. Meri apa piye arep melu ngangkat gunung apa piye? Mbok iya. Alah. Kok mbok iya? Ayo aku ki Sembrono. susuwe kok mangkel. Ming nunggu kesimpulane padha keling-kelan ki apa yo aku engko melu. Ora. Dadi ngegangi. Ora Lah, ngrebab. Iya. Sing menika sampun. sampun dipun tinangani. Nggih. Tinangani setunggal lagu, Nggih, terus pun menapa nggih. malih? Ki wau sing saking Mbah Walgita ngersake dadi ati gelu sawer. Nggih, Mbak Mega. Mbak Mega. Dadi ati. Men direwangi dikancani karo Mbak Tatin kok jan. Awega. Wah iki PLBR iki. Wegah ngopo iki wis napa bayaran kok wegah. Lah kan Mega kan punyamu. Lah yo bodo amat, tapi kan sing penting yo jenengan ngewangi. Kan Wis Nek genah yang iki sing perkara. penting awake dhewe ngadeg nang kene iki lho. Sepoti wae Mas yo. Ih, urik to aku mau ora disepoti ya. Alah ora usah, gegeden nyepoti semono. Oh, gede tak kempit tenan. Ya. Awas lho bro kacane. Inggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Masda. Oh ya wilujeng dalu ki Dik Mega. Iya. Iki beda rembugane iki. Oh iya. Bentene pripun? Lah iki mau wis guru yele-yelan wae. nek iki ra alus. Sing Apa? waduh iki wis repot nah. Men dijak ngomong kowe karo nyenteri. Kok nyenteri pripun? Lho mripate ngapa? Oh dasar iki ngono kuwi kok ya wis watake dhewe-dhewe. Ayo aku ki- nyedak coba ke putune dicedhaki. Ini Aku kene alus lho, kasar, nah, alus karo kasar ki gumantung lawane. Nek lawane kaya ngono ki ya diagali wae. Aku ya heeh, tergantung lawane. Ayo ngapa? Ayo ngapa glut tapi. Ayo, ayo. Wah yo ora Mbok ya ora kaya bapakku ta. Loh, kok kaya bapakmu? Ribut terus kok. Yalah, bapakmu sok ribut to. Heeh. Lah jenenge iki ribut ya, Nak. Wong iki nek Ana ngomah kok teng klothek karo sing wedok kok ra mendine mergane ribut. Gak lo ke bocahe. wong iki nek ora ndek suhin. Lho kok Suhin ora apa? gathuk. Ora ndek isin suhin. Oh iya beda. Kok iso tekan suhin iki ya njur kepiye. Iya. Kita tekoni, Mbak. Ayo Nduk, gek bawa. Larase PLBR. Pelok Pelok barang. barang. Pelok barang. Ya singkatane kan PLBR. Iya. Gegerane wangakrami Percaya ora? Paitane wong arep omah-omah. Ya apa? Wong kuwi? omah-omah iku kudu ana garane. Wah iya genah ora Oh, ana lah, iya, garane aku- masa. Aku nek sampean ra ndek garan aku ya omah. Ah, kuwi. Oh, celap-celup ora. Lho kok cacrup? Wis tenan. Garan ki tegese iki wong urip ki kudu ana garane, men kukuh.
Matimu robat romo lambemu beda. Sing dimaksud Mbah Waloyo celap-celop kuwi garane sing dicelap-celop. Ayo nduk aja ngrungokke kae. Kuwi mau napa ya, Mbah? Nah aja rasa dirungokke. Sing bangsa celap-celop rasa dirungokke ya. Oh ngene iki lho aku ki nek liyane do rembukan sing kaya ngono kuwi aku ki guru meneng nek pisan muni kaya ngono kuwi. Pisan muni ngalah-ngalahke mercon. Iya, ya. Nek kuwi bener. Dadi wong arep omah-omah paitane kudu bondo kudu rupa. Kuwi jumbuh karo kahananku. Dadi aku ki dirabeni Pak Demu ku ya wis ora bondo. Ora rupa. Among peksi pawitan. Mahar. Peksi. Mahar. Lah ya tenan no. Biar kene lho tenan rene ning nggonku iki gur manuk kacer. Dek manuke kaya api-api manuke. Ngono kok ya terlena. Ngono anggere aku ora mulih 3 jam wis adem panas kok. Sing penting anake ayu ya, Pak ya. Monggo iki ora jarak gur tak bayok pegel dadine. Ya rumasane iki anake iki apa? Lah anake niki napa? Aku biyen dirabeni bapakmu iki. Aku wis Lah berarti niki dadi bapak kula. Kudu. Kowe meteng pirang sasi? 5. Lah nek wong meteng iki pirang sasi? Sangang sasi 10 dino. Isik uman pirang sasi aku lumayan. Iso-iso melu urun. Berarti aku edu anakmu. Ya kene iki anake mbuh, kene munggah iki anakku wis ngono kae. Ya ketoke sing kono modern wong kene wae beda. Apa ya sesigar ngono ora? Mulane kok beda adoh. Ya ora nek adoh gur kene Wonosari. Ayo, Nduk. Emong ati pawi Aku pahit aku ati kok nekat aku. Lah, ati tok ya ora urip, Lek. Aneng ati ya kudu nganggo usus. Jantung. cinta otak. tok dipakani apa, Mbah? Loh, bener nok iki. Oh iya ning sing penting ra garan kowe mau. Nek zaman saiki wong arep omah-omah iki wong do seneng ki gur paitane rupa. Dadi ki nek takon, "Mas berasku entek, santai Dik, kan aku ganteng." Ayo gur ngono. Mangan bagus. Panganan kuwi ganteng. Ganteng ki marai mah karo asam lambung. Nek iso, Mbah? Lah anggere adu apa-apa aku ganteng lho ora memangan yo mae kumat. Lah mula kuwi lah nek pawitane gur ganteng gur rupa lah. Ha iya, yo kembung. Aku arep elek kene iki sewengi kan 4 juta. Bayar Juta. Bayarmu? Neneng wong lena. Berarti copet to, Mbah. Pemaling. Lupa pisan kena pisan Dadi luput pisan, kena pisan. Dadine ping pindho. Po. Pur. Mangke riyen, Pak De. Nggih, sabar. Sulingin dangdutan kok nggo nyulingi dadi ati lah ya sremberet. ngendikane Bulia Pak Wariso gadah saingan. Ora apa-apa ya Nduk ya. Yen gampang luwe gampang yen angel Aja dadi Napa? apimu.
Iki bojoku ngincer gelangmu wae engko nek rene disebut mundur nungane. Aku iki dadi bojomu tak rewangi gresek lho, Hin. Gresek piye to, Pak? Gresek ya pokoke barang-barang sing ora kanggo ning nek dong rame iki malah mung entuk 200.000 sedina. Ning nek dong sepi entuk 2 juta. Kok iso? Kok iso? Lah nek sepi karo nyolong helm bareng. Didol ngono ta? Tan kena numbas harta Ya, hati-hati nangkane pamundutan. Denok Mega, monggo. Tadi. ising kaya ngapa nyatane Joget ya. Girong apik jenengan iki Mbah Mbok Girong wae. Wah iya malah ben bengi melu. Nah, Ora bengi melu ki melu ngopo? Melu girong. Ya nek do latihan utawa pas pentas lah nek ora. Girong dhewe. Kirong dhewe nderen wong edan. Karo kowe girong dadi sing edan men loro. Ayo. ya iki kan pakem cerak Gracia kono kidul kono. Ya sesuk arep mampir ana sampean. Ayo. Weh. Ora ngono, sampean ngilang-ilangke lho. Tilik sedulur. Ora ngono, ngomong waduh wilayah Pakem ki biyen karo saiki beda. Nek biyen ki saelingku kuwi gur 4 meter kok saiki dadi panjang banget. Biyen ki gur 4 meter sampean kono. Wah, lengku mulih ki mergo nembang tuh aku mbiyen ki. Hah? Nembang piye? Ya kan disel ngono sang ngono kok. Terus kancaku ki aku sudah tak seperti dulu. Nah, wis mari ki. Terus? Aku yang nirokke lagu sing bener no. Aku masih seperti yang dulu. Malah dikencengi ke mbokku celek. Ayo. Rung mari berarti. Wong mari. Kayak rene iki aku. Kok iso bebas. Kok rene? Ya iki tunggale ning kene. Ya wis. Sing to maksud iki tunggale ki ndi? Ono. Ora. Iki ta udah Aku ketemune biyen karo Pak Demurak ning Gerdu to, Nak. Kok nang Jeneng aku Gerdu? didusi. Iki kan biyen ora patek dong. Tak gua mulih tak dusi tak umbah banyu uyah. Kok kaya melo wae. Dek dadine kok ngene iki gene sprene ya sik seger. Gurih ta, Pak? Seger apane? Seger obat. Ayo. Monggo Mbak Mega. Kabur.
Nah, Mas Kimpul. Mas Kimpul. Guta. Iya. Nyawa pamundutan setunggal-setunggal sampun pun sendikani. Pun sendikani. Dadosken panglipur kinarya jam kisayah. Iki ya ming kari Mbak Tatin iki kok. Ya nggih, monggo. Aku ngopo? Heh? Aku ngopo? Lah rene iki kon ngopo? Kon rene. Rene iki kon ngopo kok tekan kene kok takon aku Lah sing ngopo? akon Mbah iki ayo melu aku ngono, Bapak mau. Ya Kon gurmel. apa? Ya ora kon ngapa-ngapa ya kutakon padu karo kuwi. Ngombe bareng, bener ngombe sik. Iya. Wong Ayo, ngar ngomong apa? menungso ki nek ora nggo ngombe ngorong telah. Iya kok. Ngorong ki ngelak. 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 Yo, silakan mimik dulu. Ora arep ngemikin. Iya. Pengen tak mii. Iya iki. Ya, rata-rata. Ya. Ya. Mbok mau ketno iki omong, ketno mengejak padu sebelane ora arep njaluk mik to. Iya, ya iki lho iki. Wong liya tawani bapakne ora. Anak karo bapak ngendi enek ora. Lah ya sopan santun ki godhong. Ora ya sing nawani ki dhewe-dhewe. Nek kaya Tatin ki nawani bocah wangun. Nek kok sampean ku dudu Tatin sing nawani. Lah nek iki nawani mimik wangun lah kowe ki yo nawani macan wae rasane. Lah iya. Kan mau wis mimik. Wong. Heeh ta? Wis Cing. Ayo. Lah. Menangkani pamundutan menapa malih? Ora ana pamundutan. Oh, wonten caping gunung. Caping gunung ana, sambel kemangi ana. Sambel kemangi nggih enten. Podang kuning ya ana. Podang kuning nggih enten. Napa malih? Arep sing endi sampean mang milih? Manut. Men sampean karwane le ngejak. Cek pundi? Oh, Podang kuwi. kuning. Lu senengane manuk to ya. Iya. Kana caping gunung kana podang kuning dadine podang gunung.
Wedang Iya. kuning. Wedang kuning, ayo. Sik. Sampeyan ajeng minangkani karo sapa? Kula manut panjenengan lah. Ayo sing milih kok ya. Pamorbo kan wonten panjenengan. Wah, lah nek wis ngene iki ya kono genti kok ya. Hah? Kene iki ming Milih ya milih. Kowe dinehi kuwasa wenang milih sing ndi? Jenengan sing milih, Pak. kok tak nehi pelilah kok. Nah, aku ki ora Apa? milih. Kayak apa? Idi palilah. Uduk memang orang ngono ki aku ora budek ya. Cah cilik kok saru. Sing saru, aku muni samestine tak Muni nehi piye pelilah. balenono? Lilah. Duk. Heeh, aku muni Ora. kuwi kok. Sikut. Nek wis kebacut keprucut ki aja kok takon. Kuwi ora saru pancen ngono kuwi. Piye Zizal? Ya nek muni palilah ki bahasa Indonesia. Tapi sing bener Idi palilah. lah iya. Oh ki ora ngono kuwi. Ora nganggo idi. Ora nggo idi. Mbok sesuk neh nulis idi. Lah yo keri kok yo. Terus ora nganggo ele. Lah, Dicepetke wae dilangi. Pokoke idi plilah. oh iya. Soale ngapa kok dicepetke? Lah ya Nek alon piye? artine beda. Kok iso beda? Lah sumane kuplo. Kuplo. Iki nek nyebut alon dadi kupelo. Heeh. Gak nek Ayo. kuwi mau. Plinteng. Plindang. Iki nek cepet nek alon dadi ketapel. Uduk. Sumane kuplo. Kuplo. Iki nek nyebut alon dadi kupelo. Heeh. Gak nek Ayo. kuwi mau. Plinteng. Plindang. Iki nek cepet nek alon dadi ketapel. Uduk. Ayo. Plindang. Gagalke. Nek alon dadi Apel. ah Nek alon Jenenge bahasa Indonesia apa awale mau basa Jawa. nek alon ya dadi plinteng. Ha dadi kuwi. Esuk aran. Kaya dibawane ya isih yahene iki. iki sing endi sidane? Po iki wae. Sang Angge sindian mboten. ngangge ngejak sapa Mbak? Ya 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 ya, ngetok sapa? Ya, milih. Ndi? Wah, lha iki aku rasah milih iki merem sak-sake gelem aku wis. Wong dikon nyanyi kok Gayane. sak-sak. Ya ya tegese maju siji-siji ngono lho. Heeh. Kan lho dipilih nek lho, Mas. Dangan-dangan to centil wae-wae wae. Sapa sing wis ngoto jalan ketuan yang kali ngisani kendi jeruk purut mambundut. Dempule kakek Cina gundul mbelet tekek asir gedul ceklek dempul tak etok gendali taji bersino mlayu adiuya asu telu enang-enu enange pus tiba iki. Oh. Tibane kan. Dil kuwi, Dil. Heh? Dil sing kuwi to. Nomor 3 gange. Ah, Dil. Mbak Nikan. Ya wis yo, sepoti Ya, Mas. Mbak Niken. Menang yo. Apa sing loncat? Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mbak Tati. Kok dibetheki barang ya? Hah? Kok dibetheki saiki? Ben ta ucul. Ayo kuwi nek ora dibetheki ganas. Kok ndak nyangkut. Ayo justru nek dikai kuwi engko ndak malah nyangkut. Wih, kaya ngono to niken we dibedheki kok aku ra entuk. Wah, lha delok-delok pakanane wong iki. Lah kok pakanane Lah pengen nek apa? iki roti bar mangan diombeni kok lho, lah kowe gudangan lho. Ah terus? Ayo Bar kangelan mangan ngene. duduti kangkung. Dudute. Bayu cambah ki lho angel cok tugel. Tambah sik endi kuwi. Mosok cambah nyangkut. Lah makane kuwi. Ayo, Nduk. Iya. Nggih. Yo sapa-sapa sik karo. Sapa-sapa dulu. Apa gemar? Dulu sapa-sapa. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu sedaya pamirsa ingkang wonten mriki ugi ingkang mirsani wonten dalem. Wah, iki mau le latihan sesore omong ngene iki. Saiki nek nganu kangelan ya dadak ngono ya. Ayo. Nek ngingkem. Eh. Iki ya wis tau tak coba tak pasangi ngono kuwi. Piye? Ula undang-undang angger muni ngono. Mas, ngono kuwi le mingkem suwe. Mas. Lah iki ukurane kudune rek ya kok nggone niken ki sing cilik. Le Oh sampean gugeden kok. le balekke lambene iki suwe banget lah kecangkok angger Mas. Ora ketemu tuku kaki nang ditok kawate. Lah wae netel pan. Iya. Kawate bendrat tok sing di. Iya bener. Mula ge tak copot. Ngono kuwi kan ngangge ukuran sesuai cangkeme to, Mbak. Lah iki Untung kok iki cangkem. nek sing tak ukur kudu cangkeme iki. Gek kowe. Aku apa? Mune cangkem Cuma Oh ajar-ajarane elek. kowe do iso dhewe kok. Ayo Mbak Ayo. Niken, bawa. Nggih Mbak Niken, monggo bawa Mbak Niken. Awas le mingkem. Not kan.
Malah kaya ngempet apa. Ya. Nadyan wujud Permen coklat. temong peksi. Arep rupane ming manuk. Oh, rupane ming manuk. Nadyan wujude mung peksi. Arep rupane manuk. Ning burung. Masa kok rekoso men kaya aku biyen ya. Agawe tali ning bronto. Lah wong ya ora iso mingkem. Genah Kudune biyen bronto kok. Soko esuk jedar ngene iki gek kowe ndal tulung aku gek tak geret. Iya. Ana arep ngingkemke kok sambatan, Mbah. Waduh. Sing jenenge lambe ngancing. Kaya nggon Lha aku ki yo didoni. aneh. Agawe taline bronto. Manuk wis iso nalani katresnan. Lho iso. Kepiye carane nalani? Jeke ora ngasih dawa kaya tali apa ya tepung nek le nalani. Ini tepung terigu. Ayo. Wong dawane paling ora ya ming sakmono kuwi. Ayo, Nduk. Ora usah ngurusi sing dawa ora sing cendak. Mentok-mentoke 20 cm nek kaya elang Raja Wali ngono kae. Wijane amung apa? Alus manis tur mrak ati. Manuke halus, legi, nyenengke. Kok legi. Manuk legi. Ana apa legi? Kutan setrup. Kok setruk. Manuke yak-yakan. Kutan apa? Setruk. Setrup. Setruk. Agawe taline Bronto ping pindho apa-apa nok. Halus manis. Sik. Iya. Awas ngitel lo pendeme glundung kabeh. Ayo mbok diunggahke ngono lho, alah. Malah utah. Kaya pacitane Iya. melo karo kacang ya. Ayo kudune bersyukur wis ngene iki dinaiki pacitan. Ora lho. Kan iki kaya no gedang lah. Iki Iya, malah no gedang tradisional kabeh. Iki dadi kesenengane bojoku anggere. Walah aku kuwi gara-gara gedang wis tau kewirangan. Lah ngapa? Aku arep nanggone Mas Sulis ku lho. Ngapa? Kudu adres aku ngeyup nang ngandhe omahe ngono ora nang wong nang gedang mateng sak liruang entuk pangan. Terus barang wis rampung iki sing di omah ki teko. Aku yo Bu nyun ngapunten gedange niki kula pangan sak tundun. Ora apa-apa Pak De wong sok wingi cok dipangane munyuk. Nggo pakan sing aja. Munyuk ya men anggere entek selirak aku ya. Kaya senengane kok. Sawingken kula Pak, Mbak Niken kok nek nembang kok ngendet tak nggo maju mundur ngene ya. Swara iki nek cilik rada didoke nek gedhe sedak. Oh berarti nek Terus Dimainke ora mung metegot ngono. Sejene ngono kuwi sensasi. ket mau tak matke kok maju mundur. ngono ki ben metu Mbak suarane iki ben suarane. metu. Oh, carane ngono Carane ngono kuwi. kuwi. Oh, alah. Aku Aku- kan urung ngerti. Napa Mbak Tatin mboten sok ngoten? Boten kula mung biasa wae meneng wae ngene. Iki mulane iki sing takon maju ki senengku lek ngene iki. Ya. Iya. Wah, kurang agresif itu. Iya, gimana ya? Oh jenenge nyuwara kok nganggo agresif ki lho. Iku takono Pak Demu ku biyen aku biyen ora nganggo ngono ku ya Pak De ya. Wes pokoke kurang cenanangan ngono pik lak wis. Biasa Ayo. ora percaya deloken Mbak Niken. Ya, Nek tak nembang percaya. rak di ngenek-ngenekke. Ayo sensasi kandhane kok. Lah iya, aku iki pengen ngerti Lah ngono iya, lho. lah neng klewer iki, Teknike. neng klewer weruh pecut ki takon iki regane pira ya kira-kira ngono kuwi. Kan harus banyak gaya. Nah, Oh iya, oh ngono ya. gaya apa kuwi? Gaya wong mluku barang. Goleki
si podang jenar. Oh, goleki ngono ta? Penak to, Mbak? Minggu eko wae. Ora penak. Ora stabil Mergo suarane. ora kulina. Oh, ngono. Nek jenengan kulinane lak sing dianu ngene. Ngene ta. Sing dianu kan Aku nuwun sewu kulina iki. meneng iki menang, iki ya menang dadi ngene iki. Ora iki, ora. Ah terus kabeh. ngendi sing obah? Yang lainnya. Oh. Lah tujuane kono kok. Cah cilik kok le. Pites Oh, pisan. nggih. Niki juga kula dititipi salam nggih Pak Kustanto. Apa iki? Saking- Kok piring? Endi ora tulisane lho, Mbak? Niki- Enten tulisannya gimana? Iki lha iku yo ora ketok lah sing nulis ki yo ora ketok sing maca ya ngene iki. Iki nek wong sing ngerti pancen ana tulisane ini saking Salam katur panjenenganipun Bapak Kustanto, Pak Haji Kustanto. Saking Pak Dajat Pak Jadi. Jadi, Nggih, ngoten Pak Kus. Pokoke sugeng dalu Pangapunten, matur mboten nuwun, nggih, saged ngoten dugeni. mawon. Sampai ke punan. Oke. Nggih. Salahke meneh. Tulisane men ilang. Nah, nggih. Kuwi apa lho? Hah? Piring kok. Ayo ana tulisane. Nggih. Iya. Ibu bunga hatiku Piagane yuk do mbayangke. Oh ta guyang-guyu. Ayo mbayangke kok terus dipraktekke.